apa kabar semuanya? Hari ini acaranya akan makan. Hari raya kurban ya katanya. Makan-makan. Oh. Asik. Orang ngomong, Mbak. Ini roti wonge. 8 itu. Itu. Ada 7 orang ya, teman-teman. Yang empat di sana jaga jarak. Yang empat di sini boleh berkumpul cuma 4 orang. Kalau lebih dari 4 kena denda 5.000 alias 10 juta. Makanya harus hati-hati ya, teman-teman. Wah. Ini jajan Indonesia Raya. $1.15. Sip. Asik lele. Iki kancaku kabeh jenenge Siti. Siti ono telu. Iki Siti. Siti. Siti Lampung, Siti ngendi kuwi? Bandung Tulungagung iku tanggoku. Iki lho. Putih kandel, padha iku. Putih kandel. Hong Kong lagi musim kelengkeng ya. $25 2 pong. Mungkin piro sak pong piro? Sekilo ah. Enggak ada. 8 an 1 pong. Ini 1,5 kilo ya. Sekitaran Rp50.000. Rp50.000. Parjan. Iki gula tak godhog jerene Sunlek. Krim ngombe Sunlek. Mama lemon. Ijo kuwi dolasine mau ndi? Kae wis ngedhog. Panen ki nggowo ya. Oh iya nggo ngemeng pro sih. Aku mbok kan ngelungan iki. Heeh. Foto nang enggak? Aku nang kene lho ya ora foto. Ocah peko. Nguli di arep ge kalungan deh di pangan deh iku. Ibu apa lho kok? Jalannya apa weneng kono? Mbak
Adine iki dua. Wis ngentangi suwene ra gak mangan mlek kae. Gus muncal nih. Kene, Mbak, terus sarapan, Mbak. Joyane waya iki mentong. Mangan pindho iki. Iki loro apa jenenge apa? Ayo ngono bengi-bengi arep mbak Asa. Jadi sing diomongin nek buah-buahan apa otong kabeh.
kelinjir. Kober to mai rong dino aku ngomong kuyo kuwe. Eh bunda. Aku ra pengen gawe es. Ono nama duko nang gawe es. Ono es-esan. Mari kita dak. Thank you.